Manut kunjang. Tlutu ngono ae. Opone sing tlutu? Ayo kaya usus. Tlutu mat sang. Ya iya. Ya piye, Pak? Mbak Mundi dawuh? Heeh, sapa? Mbak Tatin karo Mbak Wati kabeh jumeneng. Ayo. Ayo nak jumeneng nak disengkakake. Tanggap. Leng tadi dheweke ngerti jogetan angguk ditanggap. Tenan. Padahal iki mau jogetan apa, Mas? Iki mah gedruk marok. Iki lagu kae lho, Wirayuda nek metu. Lah piye? Apa to iki? Apa iki? Oh, kuwi ta. Utane wis teko. Terus ayo ngono kae. Buta kok. Butane kok semono. Nek iki buti ya cilik ya. Cilik. Ora gedhi. Napa malah nyetater aku. Ker dadi apa Ya, buta kremun jengul matos sih. Buta apa ngarani? Kremun. Nggih, wonten Jawa menika napa? Nggih monggo pun aturaken lagune arep sing digarap karo dangdut ya kena arep apa monggo wis. Tak sumanggake no. Gedruk ki apa ya gedruk? Gedruk apa Mas? Gedruk Mas. Lewong. Jadi dados. Ya. Ditaske lewong monggo Mas. Lewong untuk Anda semua. Dados. Oke, tangan di atas.
Silakan Ayo beracocik bersama. Tapi ingat jangan saling beratuan tamu. Kabeh bolo dewe, oke? Pasukan jogetnya juga ada ternyata ya. Ini Iya, Pak Ari pokoknya. luar biasa. Ini itu apa coron ini meluapkan Amarah. amarah. Apa? Rasa kesel itu apa ya? Saking salute. Ben supaya semangat ngono Oh, oh, Pak. Kanggo betul. kanca-kanca panitia mergo mengko iso ono pengajian. Heeh. Niki iki mau panitia Pak Kadus WA lho. Pripun? Ngersake lagu terakhir mengko ana lagu Arumbia iki iso diaturke ra? Arum Biar